Resang pegawat kadep dening sang yaning para tantrik ingkang sawega gaden para tantrik kyo nampi pajawanipun sang resi resang resi kyo papan semedi apa to sarane papan semedi resang resi resang begawan hang obong dupa kusing kumelun kumandeng wonten ing antariksa yenipun sang resi kadyukilan tan kasaping mata resang resi salosan saloga kali rupa sawan wonten kahyangan ing pasetran gondo masjid ayangipun sang Batari Durga resang resi g
nyuwun pitulungipun Sang Hyang Bathari Durga bidin para santri ingkang sawega gladhen wonten ing samadyaning alun-alun samadyaning padhepokan saged kaparingan ilmu utawi jimat kemayan kasampuan ingkang kangge kegiatanipun para santri katrimo panjenenganipun Sang Resi Madha Sakala yatmanipun sukma ngumbara ingkang saking kahyangan Gondo Majit Gotumaba lumebet wonten jiwangganipun para santri Madha Sakala para santri pating jlerit yang lumbarah kajuk gabah dan interi solai pating
Sa hae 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 gantian yuk babone babone yuk sa hei yuk yuk maju wedon wedon alon sing nabet yuk aduh ada ada war aja melu melu war hai aja melu melu kowe hai jekong jekong kok tendang kok nah ha hai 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 awas alon alon yuk cirok lu cirok lu cirok lu ah hai ah hai ah hai
Madang kawer li nyabet. Apa maning yuk oh. Ayo kue kendor kabele kawer selentik ngali hut ya yeah. Kawer ke kawer hut. Kawer ke Ngalih